Karena akhir-akhir ini tuh sibuk di dunia nyata dan belum sempat posting video sampai 2 hari, rasanya kangen juga ya. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Nah, Lili. Jadi jadi ceritanya hari ini tuh aku mau masak bikin bancaan desa pelahiran. Mawacara ya Lur, ning nggonmu isih ana bancaan pelahiran ora Lur? Pertamane aku nggawe bacem tempe tahu dhisik Lur, lanjut karo nggodhog godhongan, mestine ya kudu wajib banget ana Singkat urapan. wae baceme ya wis mateng, langsung wae gek digoreng ben satset ngono ya Lanjut, Lur. telure mau ki ya wis tak kupas, terus tak goreng dhisik, lagi dibumboni ya Menurut Lur. aku telur sing dimasak koyo ngene iki enak banget, tapi ya kembali lagi ke selera masing-masing ya Lur. Jujur wae ngoncaki telur ngene iki ya butuh kesabaran sing banget nget-nget, mergane akeh sing grimpil-grimpil ngono ki jan marai muales Telure tenan. wis mateng, lanjut nggawe bumbu urap, lah sing terakhir nggawe jangan gerus ya Lur. Bumbune wis diulek, langsung wae gek disuntak ning panci. Iki aku meh nggerus tempe tahu ya Lur, ora ketinggalan ditambahi godhong salam ben tambah Mergo enak. jam iki ya wis sore, langsung wae gek ditata-tata ning meja, jian urapane suweger tenan Lur. Lah iki bagiane simbok sing gawe tumpeng, soale aku ora iso ya Ora Lur. ketinggalan tumpenge didokoni Wis urapan. siap dienggo bancaan, muga-muga sing dibancaki sehat gelis gedhe.